jebul kae kang tak anti-anti wis teko mrene sowan nggone Ngamarta ya liya. Kang. Lah iya mangayu bagya wae ndara Pancawala ingkang wis ngersake palakrama wah piye kaprayogake supaya mul gangsar anggone apa kang dadi kajate Ndara Punta anggone ngramakake Ndara Pancawala ya Kang. Lah iya. Ya sawetara sadurunge awake dhewe swanana ing Ngamarta iki jejogetan tetembangan kunjuk ngarsaning para rawuh para lenggah kabeh ya Kang. Iya Kang, ayo. Ayo Kang. Tumuli diaturke merga kabeh manuk dhewe minangka paraga ingkang leladi, mongko ingkang ngersakaken hamengku gati mangkono. Ayo katurake apa kang dadi kersane supaya keperanan apa kang dadi penggalihe amarga adoh saka Papua kundur antaraning 3 dina kepengker ingkang saperlu ya kuwi mangayu bagya ingkang ngeri rayi kekalih kapala kramakaken mara ing kalenggan niki nimbali aku karo kowe ya Kang. Ayo le, ayo coba disengkuyung awake dhewe tirakat ing kene memuji supaya cikal bakal ingkang babat ana ing desa Winong kene lan uga ing Trenggalek bisa aweh ya kuwi syafaat pitulungan sakliyane Kanjeng Nabi ing mangka putra wayahe kalenggan iki ingkang garbe gegayuhan bisa manggih rahayu slamet kalih seru beda pinanggih kayuanan. Oh iya, amin.
Ya, coba ngersake panjenengan. Sanes ki apa? Oh, lagune sanes. Panggah sona sanes ora paham maksud. Lali ngono. Apa lali bae lali lagu. Ya. Mangga lagunipun sanes lagu ingkang dipun kesaken Siat Mojo Penang Temanten. Ah iya. Dan lagune sanes inggih rong dina rong bengi panjenenganipun kagungan kacat kersa kemis langsung jemuk. Nah, terus sak menika kala wau jemuah jemuk malih ingkang putra setunggalipun kalenggan menika dipun lajengaken wungon tirakatan kangge hanyembuh kasembadaning penggayuh Sirat Mojo Penang Temanten kekalih saged kalih Surbida pinangging kayuanan. Ya, Mbak Epi Purba. Iki minangkani sanes. Sampeyan ki kaya makhluk purba. Nggih, langka dan perlu dilestarikan. Oh iya, dan dimuseumkan. Ya kan di museum kan. Ya. Iya, Mas. Ya. Pas aku kelangan kowe mongso sepimu nuruti apa karepmu nyatane tresnomu tutunggo aku arepo gedene rasa tresnaku jerone atiku tinggal sliramu yen dudu sing dikarepke sanes sing dipingini durung sempet duweni pun kon ngikhlasne
wes dudu awakku sing telok kersake. Ha nggih, matur kuing manuwun. Menika Bu Lurah komen wonten ing channel YouTube. Nggih. Matur nuwun Bu Sri Humayati, Ibu Sri Humariyati. Nggih asmane. Sugeng dalu sukses nggih Pak Bas, nggih matur nuwun. Jadah legi kula nomah hadir Bapak Dalang. Nggih. Wah, jatah legi kula nomah iki sinten iki? Nggih, Pak Irwan, nggih jos matur nuwun Pak Irwan. Nggih, matur nuwun. Wah, sarengan kalian Mahabala, Maha Gedhi bala kanca, kancane akeh. Wah, nggih. Mila ing kalenggan menika kita migatosaken perkawis kabudayan ingkang sampun sawetawis absen saking pagelaran krana wontenipun pandemi ya. Aning pandemi Covid dek winginane ya Kang Gareng. Ah iya le. Heeh. Prai nganti suwi kegiatan-kegiatan seni budaya mung ditindakake kanthi virtual tegese mung ditindakake tanpa penonton lan dipirsani saka ing channel YouTube lan medsos-medsos liyane. Lah ya tujuane kepriye? Ya supaya awake dhewe tetep bisa berkegiatan ngono ki ya oleh duit ora, malah para kok. Oleh duit kepiye? Ingkang butuhe kabeh wau kanggo nguri-uri kabudayan supaya tetep berkegiatan lan uga bisa dipirsani najan namung lewat HP, lewat channel YouTube, lewat medsos liya-liyane. Iya ya Kang. Kabeh pambudidayane awake dhewe kanggo mempertahankan lan melestarikan seni budaya kuwi pancen abot lamun awake dhewe ora iso kumpul-kumpul kaya dek winginane. Lah iya. Mula Kang saka kuwi alhamdulillah pacobaning Gusti ingkang wujud dek wingi ananing wabah pandemi wis berlalu, alhamdulillah wis bukan suatu wabah maneh lan uga masyarakat wis sehat walafiat. Monggo kegiatan perekonomian bisa digerakkan malih, kegiatan-kegiatan usaha sing sakderenge mandeg berhenti total krana mboten saged berusaha, krana mboten angsal, tidak boleh mengumpulkan orang. Mula monggo sakniki saged digerakkan malih. Ning ya akeh Kang sing wis angel untuk digerakkan lagi lho tegese piye. Ya karena wis kentekan modal. Karena dek wingi modale wis entek nggo mangan. Simpenane, tabungane wis entek dikuras kanggo nyambung urip Kang. Oh iya, pancen ya ngono. Mula Kang saka kuwi ayo merintis maneh saka awal supaya kegiatan-kegiatan perekonomian bisa bergerak kembali lan uga himbauan saka Pak Bupati umpamane ning desa-desa supaya ngenekne event-event sing ing kono bisa memfasilitasi anening UMKM utawa kuliner ana ing kegiatan event-event mau lan ing kono bisa ana sing mundhut meneh karena ana kegiatan keramaian atau event sing diselenggarakan ana ing pemerintah desa, ana ing lingkungan lan sak panunggalane. Mengkono ya Kang, sing tujuane supaya UMKM kuliner ya iku mang bisa duwe kegiatan lan ana sing mundhut, ana sing nukoni Gong. Ya cocok yen kaya mangkono. Mulane prayoga banget antaraning kegiatan seni budaya, event lan sak panunggalane kuwi berhubungan erat karo perekonomian masyarakat ya Kang. Lho iya banget kuwi. Mulane senajan ana ing wewengkon Trenggalek kuwi yen ana tontonan wayang ora pati akeh bakul, sajane umpamane eneng bakul sing akeh uga sing mundhut sing ngopi lan sak panunggalan niku ya mestine ya terus akeh. Mengkono ya Kang. Umpamane ning tlatah Tulungagung, Kediri, Nganjuk, Blitar mamane. Lah kuwi kegiatan pagelaran seni budaya mligine wayang kulit wah wis jan bakule wis tumpah ruah lan penontonnya ya luar biasa. Ing kono bisa menggerakkan perekonomian bakul apa wae laku Gong. Lha kuwi contone bandare Gluduk Mas Wanto.
Ayo janji wara-wara monggo bakule anu napa kemawon gluduke nggih digelar jare ngono. Apa kuwi? Ada ula barang ngono. Ya pancen ya wiwit gek semono ning gimer bareng gluduk. Kuwi urip nek jaman semono ning kuwi supaya perjudian ora apa kuwi merajalela akhirnya sawetara ana sing dilarang. Ning apa koke sing diudokke iki umpamane iki kopi utawa rokok ngono wae ora apa-apa, ora ngentekne dhuwit. Onde-onde lah kuwi kena nggo cagak elek, aja ngentekke dompet, gedhekke utang. Nah, akhirnya arep pengen seneng-seneng malah dadi senep mergo kalah anggone kodhok ula. Lah jan wis ya sawetara sing dahar wis cukup. Coba ngaturke malih kegiatan seni budaya. Weh, lah kok wis mulih Mbak Evi Purba? Yo wis. Ya oke. Heeh. Monggo dilajengaken napa? Yo. Mbak Nunu apa Mbak apa ini? Apa Mbak Dwi? Ya Mbak Dwi. Mbak Dwi Rin. Nah ya Mbak Dwi. Ado-ado saka Kediri. Wah. Ya. Wonten pamundutan apa nyanyi karepe dhewe niki? Yo, karepe dhewe kok. Karepe dhewe nggih. Ya, Kedirine pundi, Mbak? Kula Sumberjo, Pranggan. Oh, Prangga. Beranggahan. Mboten, Pranggan. Oh, Pranggan. Oke. Ya. Gerajakan Banyuwangi nggih. Oh, Gerajakan Banyuwangi. Oh. Lek niki kula bawani. Lek wau kula mboten saged. Ya, pun jangan bawani. Agak Mempiat mayon paman mentul-mentul. nggih. Mentul-mentul kula mantun maam soto. Oh iya. Suarane Napa bedane soto kalih rawon? bedane ireng kalih kuning. Oh. Rasane nggih sami mawon. Sami. Oh, asli Banyuwangi. Oh ya. Oh. Nggih, kemareman to ngoten nggih. Ah iya. Seneng ireng napa seneng sing kuning? Kula nggih seneng sing ireng. Oh, seneng sing kuning. Ya. Nggih, ketara lek pateng to ireng. Lho napa to niki wau? Rawon nggih. Oh nggih, rawon. Nggih. Kencing belambiangan. Wah, iki rebabe ngoten iki nggih. Mboten kula betok. Mboten dibetok. Kenten ten Banyuwangi kok. Iya. Rebabe. Nyarambiai Nuswan Toro Nggih, pancen kasih Banyuwangi ngoten iki kok. Oh ya. Nggih. Pianyu wangi Der mboten, Pak? Yo, der no. Der. Yo. Ku
ngastani angker enten nopone teng mriko? Nggih alase alas Purwo. Oh, Alas Purwo. Enten kumitir enten macane putih. Kuwe lah dalah. Ngoten. Loh. Kula mboten nate. Nggih mboten pengen. Kula pun ngeten mawon alhamdulillah niku. Mboten pengen apa maksudnya? Mboten pengen roh sing rena-rena, pun ngeten mawon semerap tiang ganteng. Oh iya. Tiang ayu, ngoten niku pun ayem. Alhamdulillah. Nggih. Yo, pacetke. Liwat. Liwat. Belang Sis, kok ora dikeplaki to? Tinggal SMS bojone. Aja takon seneng susah disangka. Matur suwun. Entek batune kan? Salah. Coba. Nggih niki mau cemburu. Kan Pak Sis WA-an. Kena alas angker aku mah kok. Ya. Buat muni? Sampun. Nggih. Tanah indah gemelari Taman Sari Nuswantara belamyangan belamyangan gemelaring Taman Sari Nuswantara belamyangan belamyangan gemelaring Taman Sari Nuswantara. Monggo gerajakan nggih. Gerajakan Banyuwangi dados. Yo. Yo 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 yo. Gerajakan Banyuwangi
Banyuwangi. Nggih, matur nuwun Mbak Dwi. Nah, ya. Saka